Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahilladzi wahabana bil azwaji wal banin. Walhamdulillahilladzi arsala rasulahu hudan wa rahmatan lil alamin wa khususan lil mu'minin al muttaqin. Summa sholatu wassalamu ala khairin nasi asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin al-qa'il. As-sakha'u syajaratun fil jannati asluha fil jannati wa far'uha mutadaliyatun fil ardi faman akhadha husnan minha qadahu ilal jannati. Al hadis au kama qol amma ba'du. Niki lho Gus, backsound niki ten kuping kula sedaya madhem mriki. Modele tukang son niku mboten dadi bukan ke audien. Nila iso dimriko ngoten suarane penak. Itu lho backsound ini lah adep norono. Lah kula ya ngomongi wong-wong malah ngomongi kupingku dhewe. Mana adep niri kalau ten adien iki. Ndak kuwe nak teng kuping cekit-cekit. Pun to, mana halo assalamualaikum. Tambah penak to? Dereng si tongkas niki mung tambah menak neh iki lho maning yang kupingku iki. Kalau konser musik oke, wong ini pengajian. Dieling-eling ngono iki sesuk neh dieling-eling lek ngoten seneng. Ah, gitulah. Halo, assalamualaikum. Tambah jelas, Bu. Matur suwun Pak Yai kula ditimbali suwan supados ngaos sekedap ingkang gegayutanipun anggen kita badhe infak sedekah dumateng lare-lare yatim. Mugi-mugi mahanono dumateng panggesangan kita sedaya. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Niki kegeden. Sak mantune salat subuh Kanjeng Nabi nate ngempalaken kalian para sahabat. Lajeng paring dawuh pangandikan. Wa fil khabari lan iku tetep ing dalem hadis dawuhe Kanjeng Nabi. Idza waqa'a nalikane wis tumiba sapa al-ngabdu kawula fin nazai ing dalem mangsa nazak. Fin nazai ing dalem mangsa nazak ya sekarat pati. Ku bisa mongko den keker. Ku bisa mongko den kunci. Ku bisa mongko den tutup apa lisanuhu lisaning kawula. Halo assalamualaikum. Sing rawuh niki upama ngarang sugih kabeh ngoten rak ya dereng mesti to. Nggih enten sing sugih, enten sok-sok nggih mboten. Upama arep ngarang napa-napa ngoten rak dereng mesti nggih. Jenengan tak kabari sing mesti jan ora kenek ora niku mati. Sampeyan niku sedaya termasuk kita sedaya niki insyaallah ora insyaallah mesti bakal sedo. Mugi-mugi sedaya panjang yuswa. Allahumma Allahumma gek barang wis mesti niki pun bodho siap-siap nawa dereng ya bendino siap mawon. Neng jenengan kula kabari Jeneng Nabi nate paring khabar nate paring dawuh unine ngoten iku wau. Nalikane menungso niku ing dalem mangsa nazak ing mangsa sekarat pati lisan kula jenengan sedaya niki dikunci kalian Gusti Allah. Sinten mawon wonge, sinten mawon menungsane,
nek empun ajeng sedo kurang sak menit apa rong menit apa sedina apa seminggu apa setahun kubisa lisanuhu lesane dikunci. Mulane nyun sewu tandane wong arep ninggal niku nyun pangapunten lek wis ora iso omong. Mulane jenengan mumpung saiki jek iso omong bodho omong ngono. Muga-muga sedaya panjang yuswa. Allahumma Allahumma wayat khulu mongko nuli manjing mlebu. Wayat khulu mongko nuli manjing mlebu sopo arbangatun papat minal malaikati nyatane kang rupa para malaikat. Terus lek awake dhewe benjang tutuk niki wis tilakban karo Gusti Allah mpun diplester mpun dikunci ora sing iso ngendika. Kita nyun sewu jenengan badhe didayoi malaikat papat. Wong Jawa ngarani dulur papat. Dulur papat niku ora kok kakang kawah hari-hari, itu tidak ada dasarnya sama sekali. Dulur papat niku ternyata nyuwun pangapunten malaikat wakilipun Gusti Allah. Sing malaikat papat ya dulure awake dhewe niki. Saben-saben menungso sing lahir ceprot ning alam donya nyun pangapunten kalian Gusti Allah dikanti dulur sekawan nggih niku rupa malaikat. Ten ngendi mawon ora tau kendhat sampeyan saiki di tunggu karo dulur papat lho. Lek ora ditunggu karo dulur papat e wis tuwek sakmene iki yaene nyupir banter kok mlarak etan dhewe kono apa ya kelar. Ngene iki dalane muacet ra karuan iki kok bal. Ya ora tak sauri tak tokne ae. Gondan pinarak kileni tasik kosong. Tak lekasi neh iki mergo niki penting iki. Urip ben aja gresah sedaya mawon, nggih, sedaya mawon nggih. Halo, assalamualaikum. Wong sak niki iki esuk sore isin rak kur padha bingung, gresah, jibek, kuatir ngoten nggih. Ah niku wong ora tau ngaji, wong ora iman. Mulane nyuwun sewu, nyuwun pangapunten, wong niku lek iman saestu, lek yakin saestu, lek ngertos saestu. Oh, sugeng rawuh dan pinarak kula niki ngaji kitab lan kula niku ngendel mergo monggo lek jenengan nggo tekane kuwi rawuhe niku pas kula tengah ngaji kuwi kaya wong delok film Jackie Chan ngono. Dadi roh-roh kuwi wong jotosan ora ngerti karepe kuwi mang nyapa tekan bubar ya panggah ora paham. Mulane lek andin urung bubar besok aja leren delok terus mulai. Muga-muga barokah wilujeng Allahumma. Andin bojone Aldebaran. Wong itu ora ya apal banget. Teko ngendi kula ngaji niku? Teko Andin, nyun sewu, nyun pangapunten kula ngaji dulur papat, 5 pancer, 6 sing ungkul-ungkul, 7 sing jangkung. Nyun pangapunten iki dasar kula dawuhipun jeneng Nabi. Uripe ben bodho tentrem aja gresah mawon nggih. Nggih. Nah contone ora patek iman sampean karo aku, urung teko nilpalnipun iman iki tegese percaya lho Gus. Lek wis kula yakin mesti teko jenengan tenang ngene. Panitia ora patek iman soalé. Ora tek percaya karo aku, lan ngakon nilpune wong kyaine wis iman. Aku mesti teko. Halo, assalamualaikum. Sinten mawon menungsane sing ajeng sedo nyun pangapunten
benjing lesane niku dikunci kalian Gusti Allah. Saempune ora iso ngendikan nyun pangapunten, nuli tidayoi malaikat sekawan nggih niku dulur kita sedaya. Sing saben-saben menungso sing lahir ten ngalam donya niki nyun pangapunten, mulai lahir cletet biyen nganti tututing yuswa besok awake dhewe niki dikanti nyun pangapunten malaikat sekawan. Wakolalan nuli matur sopo al awalu malaikat ya dulur kang nomor siji. Besok sama nek wis nyun pangapunten, assalamualaikum. Lek jenengan wis ora patek sadar-sadar kek ora etek iso ngomong. Kek terus eneng malaikat papat teko juwejer ngoten sampean maneling kula. Iki omonge kasanun biyen iki ngono. Kowe ngati-ngati nyun pangapunten. Wakolalan dawuh matur sopo al awalu malaikat ya dulur kang nomor siji. Oleh matur pripun assalamu alaikum. Assalamu tawi donga keselamatan iku alaikum muga tetep ing atase sira. Ya fulanu he si suto, ya fulanu he si noyo, ya fulanu he si so, ya fulanu he si mertego, ya fulanu he si trembesi. Kula lek ngaji niki ora tau nyebut jenenge tiyang niku mboten tau. Mergo aku iki kan ya kiai rodok malati. Wong kapan kae ngaji niki gek kula iki nyebut wong ngono. Lah kok telung dina ya mati tenan to bare wong niku. Ngono mati oke ben barane so lho barane. Ben barane mlincun. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamu tawi donga keselamatan iku alaikum muga tetep ing atase sira. Ya fulanu he si suto, ana utawi ingsun iku muwakkalun malaikat kang den wakilake dening Gusti Allah. Birizkika kelawan rezeki nira. Minat ta'ami nyatane kang rupa panganan. He dulur, aku iki dulurmu ya malaikat ya wakiling Gusti Allah sing nomor siji. Sing tugasku golekke rejeki panganan awakmu, mulai awakmu lahir ceprot biyen ning alam donya ngantek saiki meh puput yuswa. Tolap tu wis goleki sapa ingsun rezeka ka ing rezeki nira. Minat to'ami kang wujud panganan fil ardi ing dalem bumi. Syarkon jagat bumi kang sisih wetan. Wa ghorban lan bumi kang sisih kulon. Fama wajat tu mongko ora nemu sapa ingsun. Walau lukmatan senajan sak puluhan. Dakholat lumebu opo asangatu mbahyai ngarani nggih sangat. Opo asangat tumbah dukun ngarani sangat yo sangat tegese mongso pati. Dino iki rejekimu sing rupa panganan sing golek niki aku wit mulai awakmu lahir biyen. Dino iki tak goleki rejekimu nganglang jagat ngetan ngulon ngalor kidul geduk etan geduk kulon wis ora temu senajan sak puluhan. Mongko iki tandane wis lumebu mangsa pati. Halo assalamualaikum. Panitia nek kula ampun ning ngarep kula mbok rasah unak-unuk ngoten niku. Wis ngoten lek trewani kek ana kopi kabeh aja anu aja. Sampeyan lek unak-unuk engke malah repot. Kula niki ora iso ngaji lek enten wong semliwer ning ngarep kula niki bares mawon. Kula niki lek kapan kuliah baca kitab 15 menit pintu saya kunci biar ndak terganggu, biar ndak terputus. Mergo niki penting. Jarang kiai ngaji niki kan jarang. Ana kula niki sepedane niki ben rada wong niki uripe jonggresak. Dina iku rezekiku, rezekimu sing rupa pangan tak goleki wis ora eneng. Tandane iki nyun sewu, mangsa pati wis teko. Dados ngaten para rawuh sedaya jamaah sedaya para yai, pokok awake dhewe niki jek urip
Gusti Allah tanggung jawab ngerjekeni makani awake dhewe. Engko kita syukuri. Alhamdulillah. Nah terus yang penting takon kok diarani rejeki nentek niku napa wong niku mboten duwe pari. Gabae ning mahmburi jik 50 kebo. Sawah isik melar-meral pirang-pirang puluh kotak, omae jik gedhe magrong-magrong, montor kendaraane mobile akeh api-api, duwite ning bank catetane sik akeh. Ning sori. Niku mung ngakon-akon catetan nyuwun pangapunten, kur kon nunggu, kur kon ngaku sak suwene awake dhewe urip ning alam donya. Nek awake dhewe pun tinggal donya, apa mawon sing sampean aku niku wis ora dadi rejeki jenengan. Lek perkara rejeki pangan wong sugih-sugih kaya bara aku. Amin. Lan wong-wong sing ora patek duwe kaya bara amu. Nyun pangapunten kuwi padha sak warekane dijatah karo Gusti Allah. Mulakno jenengan ora usah gresah, ora usah bingung anake pira mawon, Gusti Allah tanggung jawab ngrejekeni putrane awake dhewe. Alhamdulillah. Lah mulakno lek wong sing cerdas, wong sing pinter, wong sing iman tenan, wong diakon-akoni dikei kuasa akeh karo Gusti Allah ten gene donya, duit akeh, sawah ombo, omah gede-gede, montor apik, nyun pangapunten. Lah kok goblok men kur ditunggu wae ngantek mati. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyun pangapunten, ya kurti tunggu akon catet wis sertifikat iki kabeh atas nama nyun sewu tiyang. Nun pangapunten. Ning jane ngoten lek yuswa mpun tek kuwi jabang bayi, wis ora dadi rejekine awake dhewe. Mulane lek wong sing pinter nyun pangapunten, panggesangan sing sejati ora ning donya. Panggesangan ingkang sejatos wonten ing akhirat benjang. Sampeyan paribasan arep nyuwun pangapunten pindah ning Surabaya, masa omahmu lemah marko usung rono. Kangge mboten to? Ya paling ndak tidol ning kene terus dilebokne ning rekening kok ora iso dijupuk ning rika. Nggih to? Ya nyuwun sewu niki wis bodho nyimpen nggih akhirat. Gampang mawon. Mulakno nyuwun pangapunten nggo sebagian kita damel sangu wonten ing akhirat benjang, mugi-mugi langkung barokah lan milujengaken. Allahumma amin. Allahumma amin. Mula enten sonten iki Kiai Gus Muh niki nyun pangapunten ngajak awake dhewe mlebu swarga. Ya sebagian tak lebokne ning rekening lho, besok ijane ya dijupuk lek ampun enten kene akhirat benjang. Muga-muga sing infake sedakoe kathah mugi-mugi lebet teng swarga rumiyin. Allahumma kabeh iki ndak ya padha mlepingin mlebu swarga to. Tenane. Dalane ngendi? Dalane ngendi? Lah mlebu iki kaya ning dalane. Wau hadise dawuh Kanjeng Nabi koyo mun kula waos. Nyun pangapunten. Assalamualaikum. Tak dudui dalan yang swarga sing paling gampang terutama wong sugih-sugih niki. Allahumma as-sakhau utawi loman iku sajarotun kekayon. Lumoe jane uwit. Asluha bonggole uwit iki fil jannati ing dalem swarga. Wa far'uha lan pang-pangane uwit iku mutadahliyatun gelandutan gelang rembayong fil ardi ing dalem bumi. Loman kuwi jane asline ngoten uwit kok. Bonggole ning swarga pang-pangane niku lho gembrambyang ning donya pirang-pirang juta pang.
wit sahok jenenge wit loman. Faman mongko sapa wonge akhod dan jupuk husnan ing sakpang minha saking wit loman koda mongko nuntun apa pang ilal jannati maring swarga. Halo, assalamualaikum. Sampeyan kok wit assalamualaikum. Loman iki kaya wit su ngene. Kaya wit pange ngruambyeng nyang donya. Ngono lho. Bonggole ning swarga, kuwi lek rung roh dalane tak swarga. Lah sapa wong sing jumuk sak pang tegese gelem weweh, tegese gelem loman. Faman mongko sapa winene wong akhodan jumuk sapa wong gusnan ing sak pang minha saking sajarotu sakok saking wit loman. Koda mongko nuntun ilal jannati. Ora sah bingung masyarakat roh dalane swarga. Pokoke ben dina sampean loman nyang wong ngene. Alah insyaallah sedaya ahli swarga. Allahumma Allahumma masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbah ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Nyun sewu. Halo, assalamualaikum. Enten Madiun mriki rego gabah pinten, Bu? Nek Kang Salewu ngene nggih. Kang Salewu niki wau nggen kula enten bakul edan. Lah kok wani nuku gabah sekintal sejuta lho. Kek pun kadung tidol nek sampean. Mandak tak omongi rego gabah tikel pindho matane bodho mlorok rene kabeh. Nggih mboten? Nggih mboten? Nyun sewu, kok upama ning kene regane 5 juta, ning Ponorogo ning rego 10 juta kurtikel pindho, mesti kabeh bodho nggawa mobil, nggawa truk diangkut ten gene Ponorogo mergo tikel pindho. Nggih to? Dawuhe Gusti Allah sampeyan nyumbang sewu kaya wong dekekne winih wiji sak wit habbah. Fi kulli hab matalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kama hamatali habbatin ambatat tukul pitung sab'a sanabila. Tukul pitung wit pitung uli fi kulli sumbulatin iku tetep ing dalem saben-saben sak uli sak pang nyun sewu mi'atu habbah 100 woh. Lha kuwi nek ya dikel 700. Halo, assalamualaikum. Ngei cah yatim lho nyun sewu 5000 kuwi tikel ping 700 besok dibayar ning akhirat. Ning donya wis ditikel tekukne karo Gusti Allah. Wau dalu kula yatiman teng Bandar Pacitan kali wong sugih kok Jakarta. Masya Allah, tambah cerita kali kula. Kula niki tambah bangun pondok, tambah yatiman niku nyun sewu iki. Bondo kula niki tambah milyat-milyatan akeh. Mugi-mugi nyun sewu ingkang dermakaken ning niki-niki ora kurtikel pindho kaya wong adil pari. Muga-muga estu ingkang kita sumbangaken ten lare yatim estu dadoso tikel ping 700 tikelan. Allahumma amin. Allahumma kaya ngono iki malah dikuatke lho. Wallahu ta'ala Gusti Allah taala iku yudhaifu nikel nekake sinten Gusti Allah liman kemarang wong yasa ukang den kersakake dening Gusti Allah. Ora usah bingung. Wallahu ta'ala Gusti Allah taala iku wasingun maha jembar. Ora usah bingung jamawon nggih. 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 Lah perkara mangan ngono iki ya tunggale mawon. Wong suge-suge kaya sampeyan iki karo sing ora patek duwe iki ya padha ae, ya rusak warekan ngono. Apa wong elek suge-suge kaya sampeyan iki mangane 7 warekan nggih mboten. Sosok malah sing manggon buri iki malah oleh loro tangane malah.
malah dobel. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma dulur papat, dulur siji ngomongke sampeyan rezekine rupa pangan dina iki mpun telas. Dulur nomor siji mundur, dulur nomor loro maju. Unine padha. Ana utawi ingsun iku muwakkalun malaikat kang den wakilake dening Gusti Allah birizkika kelawan rezeki niro minal ma'i kang rupa banyu. Tolap tu wis golek iso apa ingsun sarobaka ing umben-umben niro ya rizko kaya rezeki niro minal ma'i kang wujud banyu fil ardi ing dalem bumi syarkon kang sisih wetan wa gorban lan bumi kang sisih kulon fama wajatu mongkora nemu sapa ingsun walau surbatan senajan sak slegukan. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Nomor siji nyun pangapunten tak buktekne nggih. Kula buktekne lek sampean ragu-ragu nggih. Perkara rezeki pangandian nggih. Nyun sewu sing rawuh niki sedua ya ngoten ya wong duwe sawah ngoten. Kathah sing mboten duwe to. Napa sedaya niki nandur pari? Eneng sing sabane turut pasar ngoten ra enten to? Gek nyun sewu, sing rawuh niki sedaya ya padha mangan sego mentina. Nggih. Lah olehmu kok ngendi? Lek wong sing nyun sewu ndak tau ngaji utawa nyun sewu ra iman, rejeki pangan iki lak lek golek-golek dhewe nun. Mula nyun pangapunten jenengan mriki wau nyun sewu apa eneng sing niat golek panganan ngoten mboten nggih gek nyun sewu panitia tangane kok kaya ngubengi kotak to niku nggih nggih nyun sewu niku dulure awake dhewe sing nomor siji tukang golekne pangan ngeterke tenggene jenengan lewat panitia lek dadi rejeki sampeyan niku mengke nggih jenengan dahar jenengan lebetaken ten madaran. Neng lek ora dadi rejeki jenengan ya mbuh engko keri kono. Ya mbuh engko kok gawa mulih kok ngehne anakmu karo ngelingne engko timbangane keri wong wedok-wedok ndang dilebone tas pisan. Ngono ta wong pisan kuwi. Kuwi ora dadi rejekimu ya dadi rejekine anakmu. Lah kok ya tenan tendang tilebone. Oh iya ya. Ngono iki ta ngono. Ya kur sak rejekine. Lah ngene iki mang lho, aku rejekiku kan ya rada adoh perkara pangan. Wong ngateko ya urung tikeke apa-apa blas. Gek Pak Komandan iki teko keri malah oleh isan. Lah ngene tak ya aku iki rejekine rada jeru ngene. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma nyun sewu, malaikat sing nomor siji mundur, malaikat nomor loro maju. Tukang golek ki rezeki omben-omben iki dulur. Aku iki ya malaikat ya dulurmu sing nomor loro. Ya wakiling Gusti Allah sing tugasku golek ki rezeki omben-omben awakmu. Dina iki rezekimu sing rupa banyu tak goleki nganglang jagat wis ora metu senajan sak surbatan iku sak celegukan. Lah napa wong niki mboten duwe sumur? Sumure bancar, krane PDAM-e lancar, banyu galon ngomah pirang-pirang. Ning sori lek mpun teko titi wanci sedo dikunci karo Gusti Allah, rejeki banyu ditutup. Mugi-mugi Gusti Allah tetep paring rejeki sing kathah barokah. Allahumma Allahumma. Lah ya wong sugih-sugih karo wong sing ora duwe lek perkara rezeki umben ya padha mawon. Nggih to ya kur sak butuhe ngoten niku mawon nggih to. Lah ngoten niku ora usah gresah jenengan. Pun ben tambah iman, nyun pangapunten. Sedaya ya mawon nyun pangapunten. Sepindah malih ngemutaken mugi-mugi gesang kita malah saya tentrem. Allahumma Allahumma. Lah ngono iki lek wis gerah awake dhewe besok wis lara anak putu kan ya ora trima. Wong kon dahar wis ora kolu, kon ngunjuk wis ora kolu. Terus awake dhewe ditumpake mobil tiga nyang rumah sakit. Ning riko ening wong pinter jenenge paramedis, ya dokter, ya bedan, ya mantri, ya dukun.
Lagi aja sore soko lupanganan diakal sari-sari makanan, sari minuman diperas, dilebokne ten gene botol jenenge banyu infus. Nggih to? Nggih to? Eleh, lambok kok akal nganggo ilmu sundul langit kok infus kok sembarang. Lek rezekimu wis ditutup karo Gusti Allah, wayahe pun ninggal, infus akan berhenti secara otomatis. Mlakno jenengan kok nunggoni dulur, nunggoni wong sepuh gerah, kok infuse wis mandek, aja kok tangisi nemen-nemen. Rezekine pun telas. Nggih, Mbah, kek malah nggone ndang genten, ngene wis malah ngene ora usah dodowo. Lha kok tangisana nemen-nemen wong rezekine wis entek. Muga-muga sing rawuh niki panjang yuswa. Allahumma amin. Allahumma amin. Nyapa lho bingung e. Pokoke jek urip no mangan-mangan, nggih. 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 Allahumma amin. Ngene kok bingung apa doan. Sampane ya bodho ora tau nandur pari, dina ya mangan sego. Nyun sewu. Mulakno ngeten iki ditata manahe. Dadi lek sing mlecing-mlecinge kan ya ora ngono kuwi. Heh, donyoe lek yo ngalah dipangane iman, tinggi apa-apa iman. Hah, alah ngantek tekan tuwek ya catetan ya kur nek dur catetan. Omah gedhi magrong-magrong, ngrasakne numpak mobil apike ora tau. Ajane kok numpak motor mabur. Sugih pol. Lah kok kaji ora tau, umroh ora tau mikir, rukuh 8 taun ora tau ganti. Lah iya saking kenemenan wong. Ya kur kon nunggu ya karepmu. Lah ratan mengidule ratan gedhe ndol apa tekan mriku kok aku ya oleh lho. Ya kur kon ngaku ngene. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma amin. Allahumma ben mundak imane lek niku lek rejeki pangan di menungso iki jek dikuasake nandur dikuasake nyun sewu dol tinuku ngoten nggih lek rejeki banyu niku sik menungso dikeki kuwasa karo Gusti Allah sik kon duduk sumur pasang PDAM dulur sing nomor 3 dulur nomor 1 mundur, nomor 2 mundur, nomor 3 maju. Assalamualaikum ya fulanu, ana utawi ingsun iku muwakkalun malaikat kang den wakilake dening Gusti Allah bi angfasika kelawan pira-pira ambekaniro tolap tu goleki sapa ingsun malaikat kang dadi wakil angfasaka ing pira-pira ambekaniro fil ardi ing dalem bumi sarkon kang sisih wetan wa gurban lan bumi kang sisih kulon fama wajatu mongko ra nemu sapa ingsun walau nafsatan senajang sak flempusan lek wau niku nyuwun sewu nyuwun pangapunten korubat cedhek jaat teko tenan nyuwun sewu lek wis dakholat wis mlebu saestu mangsa pati tandane wong ajeng sedo siji rakolu sego lek jenengan iki wis mangan ora patek enak ngati-ngati lho buwi cedhek lho kita ngono muga-muga sing rawuh niki sedaya lek dahar sik eca Allahumma luweh cedhek neh lek wis ora kolu banyu ngono lho tak omong ngono mulane jenengan nyun pangapunten jane lek enten kitabe niku malah minal mai wa ghairil mai umben-umben itu ada yang berwujud air dan berwujud bukan air protekoknya ternyata ada di sayuran dan buah-buahan mulanya jenengan paribasan boten ngunjuk dahar sayur kata dahar buah kata insya Allah tetap sehat insya Allah Allahumma ya kacanya kita pira tau dipahami mangan sing penting segone akeh mana ya bodoh lemu-lemu yang mana ya muga-muga barokah wilujeng Allahumma dulur sing nomor 3 niku ngeten dawuhe aku iki malaikat wakile Gusti Allah sing tukang golekke hawa nggih ambekan awakmu dina iki rezekimu sing rupa ambekan tak
goleki nganglang jagat wis ora iso. Nah, kaya ngono. Lah ngono ki rek yo enten to dek iki. Kula ngaji teng Klaten, Gus. Eleh iki mandak opo ae lho lah ngene. To iya, kuwi ra wong ora tau sekolah aku. Yang kita hirup, yang dibutuhkan badan awake dhewe, paru-parune awake dhewe, bukan sembarang udara. Nyun pangapunten para raos toya ibu-ibu, hawa sing ning dhuwur bumi niki campur eneng gas nuklir, eneng gas cair, eneng gas racun, eneng oksigen, eneng belerang, macam-macam campur. Niki butuhe awake dhewe mboten sembarang hawa. Khusus oksigen lek enten buku lambange tulisane O2. O2. Nyun pangapunten. Niki awake dhewe ora iso nyaring, ora iso milih. Niki enten dulur, enten sederek, ya malaikat, ya wakiling Gusti Allah sing gaweane tugase goleke rejeki awake dhewe oksigen ben dinten ra tau leren. Donga kanthi sedakon wonten ing sonten punika mugi-mugi ambekan kita tetep bongkar. Allahumma amin. Allahumma nyun sewu. Wong-wong niku ngarani heleh, oh kowe ra ngoten to. Lah kowe piye to? Wong awake dhewe iki lek rejeki pangan apa leren ora mangan sedina ijik sehat. Penting ndi? Nomor loro sing jenenge rejeki banyu awake dhewe ya poso siam sedinten ngoten ora ngunjuk ya ijik rasa. Jajal lek trehowo ya ora penting. Mbok ayo padha leren, jajal ora ambekan setengah jam ngono. Penting mboten hawa niku. Oksigen niku penting nggih. Nyun sewu, gek penting ngono ya eneng wong Madiun kene sing nandur angin ngono ya eneng. Mboten enten nggih. Nyun sewu sing nggae kandang angin ngoten nggih enten. Nyun sewu, menungso nyun sewu kaya ulangane bet nyun neru beguran durna nanti jlomprongne kalih ngene Werkudara kon goleki susuing angin. Menungso nyun sewu ora dikuasake karo Gusti Allah nyencang bondo angin. Mergo saking angele menungso ora kon usaha ngingu ternak angin ning kula jenengan sedaya dumawae rejeki sing penting niki namung ken nampi. Nggo disyukuri muga-muga ambekane awake dhewe tetep lancar lan longgar. Allahumma amin. Allahumma wis to yu lek ora di omah api aja gresah. Lek ora duwe sawah ombo aja gresah. Lek ali-alimu kurang gedhi ngene aja susah. Sampene kudune rada susah lek wis ora iso ambekan. Wis ngene muga-muga barokah wilujeng. Allahumma Allahumma ngono lho mlano lek ndek bondo iki yo ya wis kono lah sak sir-sirmu dhewe kok aku ning donya ngene apa sebagian kok nggih sangu nyang akhirat ya carane nggih rena-rena niku wau nyun sewu ingkang nomor sekawan ana utawi ingsun muwakkalun dadi wakiling Gusti Allah biruhika kelawan roh ya nyawa nira nyun pangapunten kiai-kiai sedaya. Roh ingkang tumempel wonten ing raga ya nyawa niki nyun sewu rohipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa nafakhtu lan nyebul sapa ingsun min ruhi saking roh ingsun. Mulakno nyun pangapunten menungso niku duweni sifat-sifat ketuhanan. Pengine kuwasa, menang, bagus, ra ngoten nggih? Nggih to? Menungso niku asline lek sing asli menungso mboten enten sing pengin tumindak Allah. Nggih mboten? Hei, assalamualaikum. Menungso niku mboten enten sing pengin tumindak Allah. Sok-sok tumindak Allah niku krana kahanan utawa lali. Mulane lek tanggamu, kancamu sok-sok niku kleru, lek mung ngrasani jo nemen-nemen. Ngoten lho nggih. Nggih.
Nyun sewu, jane nyawane awake dhewe ruwe awake dhewe niki ditemplekne ning raga, tijak kangilan derup nyang sawah. Kuwi jane ra krasan, Dul. Kok jak lungguh, kok jak sumu-sumu ngeten iki nyawa sampeyan jane kudu minggat ta mono. Ning kalian Gusti Allah nyun sewu dikei malaikat siji sing tugase ngurungi sukma ya ruh ya nyawa ben aja pecat sangka raga. Mula niki lek dereng diperintah karo Gusti Allah, heleh wong niku ora bakal mati. Malaikat Mizrail mawon boten iso njabel nyawane menungso nek boten dulur sing nomor papat pun pikantuk perintah saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ngeculke. Mulane mboten sah wedi sedaya mawon nggih. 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 Niki rak usume pandemi akeh penyakit nggih. Biasa mawon. Ora sah wedi wis to, eneng Covid sampean wayahe mati ya mati. Lek ora ning Covid lek wis wayahe mati ya mati, lek aturan pemerintah gawe masker ya bodho gawe yo. Lek kon jaga jarak oh, ngoten nggih. Lek kon cuci tangan ya malah toharoh, malah wudu sing mening. Mergo masker niku manfaatnya banyak. Tidak menularkan penyakit dan tidak akan ketularan penyakit ISPA terutama. Inspeksi saluran pernafasan atas itu yang paling penting. Lho ndi kanca mbiyen haji sing taun 12. Mbah Haji Derajat umur 80 tahun luweh. Disiplin maskeran sing nom-nomi watuk kabeh kono iki belas gak watuk dhewe. Ora ngono. Kuwi manfaate. Manfaate sing nomor loro ya nggih nutupi raine sing wis tuwek-tuwek elek-elek kuwi dadi ora ketok ora. Akeh urusan. Sing nomor 3 nggih ngedone maksiat. Sing ayu-ayu ya ora ketok. Nggih mboten? Saiki kan ora iso bedane wong iki ayu apa elek nek maskerane bodohan. Lano bodho masker ana sing elek-elek kuwi bodohan. Muga-muga barokah wilujeng Allahumma Allahumma. Mula lek wong sing iman tenan mboten enten Gus wedi. Wong lek ora iman mandek dijak nyapo-nyapo wedi. Eneng Covid yo ora metu blas. Lah kuwi ra yo malah mati kependem ning jero kamar kowe engko malah. Ngoten lho nggih, tijak numpak motor wedi tabrakan, tijak numpak mobil wedi lek tiba. Tidak numpak perahu wedi lek klelep. Tijak numpak motor mabur wedi lek nyeblok. Halo, assalamualaikum. Tiang Madiun iki nggih enten sing wedi tuku spring bed, tuku wedi tuku kasur, wedi tuku dipan sing apik ngoten nggih enten. Mboten enten to? Lek duwe dhuwit kok kabeh kan bodho tuku spring bed sing apik-apik, kasur sing wandel mpuk ngoten nggih. Kula dongake muga-muga kabeh kasure mpumpuk. Kuwi padha karo tuku terbelo. Padha karo tuku pendosa lho Pak, wong tuku amben, wong tuku klot. Lah wong mati ning dhuwur kendaraan ning nyun sewu wong mati klelep, wong mati ning ratan tu 0, sekian persen. Wong mati niku tak kabari sampean sing akeh ning dhuwur kasur. Ngono ta amun, mano sampean tuku kasur iki padha karo tuku pandosa ngono ta amun. Ngono diomongi. Mulane mboten sajre sedaya mawon nggih. Nggih. Sampeyan wani turu pandosa? Lek wani engko bengi tak terne yo. Ning nyun pangapunten jane wong mati ora ning pandosa, wong mati ning dhuwur kasur, nggih mboten? Engko lek kawan arep mapan ning kasur sampeyan kelingan aku. Aduh, iki ra ngono iki. Iki padha karo mapan ning terbelo. Muga-muga sehat panjang yuswa. Allahumma Allahumma ternyata Gusti Allah pun jatah rezeki kita sedaya. Perkawis dunya niki akon-akon kita sedaya ten kene dunya alhamdulillah lek dipercaya diparingi rezeki sing rupa akon-akon ingkang kathah. Engko kita syukuri alhamdulillah. Tanggung jawab kita sedaya mula nyun pangapunten engko sebagian engko kita akon-akon punika kapercadusanipun Gusti Allah punika kita bekto sebagian kangge sangu wonten ing akhirat benjang. Mugi-mugi saya
yurbis sodakot dalam Al-Quran. Ya Masya Allah, mugi-mugi nyun pangapunten estu barokai dumateng gesang kita sedaya. Allahumma limo pancer ati alkolbu ni loh sing limo dulur papat malaikat papat limo panceri alkolbu ati wongi pokok ati ni jejek manggoni mulo neng tengah neng ati itu daripada kolbun kolabai ati ni mulak malik esok tempe sore deli. Maka al-imanu itu yazidu wa yang khusus sosok ya kuandel tambah sosok kadung ilang ya ilang tenan na'udzubillah. Mugi-mugi manah kita manah ingkang iman ingkang kenceng. Allahumma Allahumma kok sampai nanti ini ora kenceng zaman wis kaya ngeten loh zaman gonjang ganjingin pun kaya ngeten ini lah ati sampai ora kok toto sing tenanan repot ora tekan tuwek tenan sampai mana oleh ati kenceng halah wis to pokoknya pasrah kali gini Gusti Allah butuhnya bendino apa gaya ini kuno nyambut gaya mempeng perkara rezeki kita ya wis papa steneng lek nyambut gaya hukumnya wajib ngoten nggih nggih lah perkara pandume Gusti Allah ya sak pandume mriku ngene iki sosok tak ngen-ngen nandur jagung semene kotak semene larik jiye bule ya bule kabeh ngene ya sakarep ngono ngono iki dadi awake dhewe wis pasrah nyambut gawe mempeng ngoten mawon nggih atine dikuatke Bapak Ibu sedaya nggih nggo imane ditata muga-muga barokah wilujeng Allahumma Allahumma nomor 6 lek wong Jawa ngarani ungkul-ungkul jane aklun aklun itu akal utek jamaah sedaya nyun sewu wong Islam ora kena dadi wong bodoh. Enten kitab judule lima zakrono opo ta'akhoro dadi mundur utawa ketinggalan siapa al muslimuna wong-wong Islam watakot damalan dadi maju sopo ghoiruhum wong-wong kang sakliyane Islam nyun pangapunten nyapa wong Islam kok ketinggalan terus sebabe yang nomor satu al jahlu ternyata bodoh ora gelem ngaji nyun pangapunten bodoh ora gelem ngaji ora gelem sinau ngaji ke sinau. Kenapa kita ini ketinggalan urusan dunia dibanding dengan umat yang lain? Karena kita ini ndak gelem sinau. Insyaallah tawang insyaallah kiwa tengen mriki dengan berdirinya pondok yang kathah niki insyaallah dadi masyarakat ingkang maju mboten ketinggalan. Allahumma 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 nomor loro al-kasalu. Al-kasalu niku keset. Jadi wong ora ndek disiplin sama sekali. Nyun pangapunten. Saya itu kalau kuliah, Gus, terlambat 15 menit mahasiswa ndak bisa masuk, saya kunci. Ndak masuk 3 kali berturut-turut saya corek. Saya ndak mau main-main hidup ini. Kula wong desa, kula wong ora duwe. Saya ini menwan dan saya latser 25. Saya ngerti apa itu pendadakan. Meluncur membeku saya ngerti. Saya dididik di lingkungan kedisiplinan. Jadi itu saya ngerti. Saya itu aku ya anggota Lemkari betul. Saya itu dan hitam, saya itu simpel dan sebisa gidan bare cudan cukik soto uke. Jadi ndak sembarang aku lara percaya ayo kene sabung karo aku ya. Nyun pangapunten sayang go awake dhewe nyun sewu. Masalah-masalah yang keset kita tinggalkan sudah mawon nggih malas itu yang marai umat Islam ora maju nih nyun pangapunten kita harus giat dalam segala kegiatan dalam segala aktivitas nyun pangapunten lah perkara rezeki sing nata pun Gusti Allah ning lek menungso wajib nyun pangapunten kita menjadi orang yang giat yang ijtihad orangnya namanya mujtahidun sungguh-sungguh insyaallah barokah wilujeng. Allahumma yang ketiga yang menyebabkan kaum muslimin ini iki ngaji berapi-api lek mangalon-alon al-khawfu al-khawfu niku jereh wedi ya wedi tidak maksud kula wedi niku akan mengambil ndak bisa ngambil keputusan. Maka nyun pangapunten dengan keberanian Gusmo buka pondok di mana-mana. Ah itu namanya asyaja'ah perlu di dalam kehidupan.
I give me to motivation for you, Mr. Mo. Jadi kula ngekei motivasi, insya Allah kanthi jenengan ngembangke al ilmu dengan sungguh-sungguh, hilangkan rasa takut, engko gek ngene, hilangkan semuanya perasaan itu. Fa idza azamta mongko lamun nyejo sapa sira, fatawakkal mongko pasrah sira ilallahi maring Allahi ngatasé Gusti Allah. Muga-muga sedaya kanthi niat ingkang saestu kita saya dados umat ingkang majeng. Allahumma amin. Akali nggo nyuwun sewu, ngakali lari-lari dipun sekolahaken, dipun pondhakaken semawon, nggih. Nggih. Ya nyuwun pangapunten lho, aku tuwek-tuwek sekolah teko S3 lho, Dul. Lha saya ini kan orang yang dikenal ahli dalam ilmu bahasa Arab ya saya ini. Oleh teko kitab sak cile-cile kitab nang aku. Kita baresi ngono pisan. Saya ini satu kelas, satu pondok dengan Marzuki Mustamar dulu. Ali Mustamar. Jadi aku wani omong ning arepe wong akeh ya ora kok kurang ger ngawur ya ora, Dul. Dasare ya ngilmu ngono lho. Men ta omong kowe. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma. Lek bayarku saiki 18 juta bares saya aku. Ya omong sisan. Ayo pejabat lho, Dul, Mas kaya ngene ta kowe. Ora wong sembarang wong dadi lektor kepala lho kowe. Ora wong diomongi ambo ragu-ragu ngusane karo aku iki kiai tenan wudu ngono ya. Dosen bimbingan membaca kitab kuning makna gandul basa Jawa ning Yai En Ponorogo ya aku iki wonge, Dul. Kita omongi kowe arek. Ene wong maca kitab kok plunga-plungu ngarang ya aku iki akeh hafal kitab, Dul. Ngono diomongi kowe. Ora kok sombong mboten nggo putrane sami ngilmune akale nggih. Aja kok celutuk khusuk tok ning akalnya juga sing jegek ngoten lho nggih. Nggih. Barokah wilujeng Allahumma. Maka leres Gusmu nyun pangapunten lare-lare yatim dari hasil ini untuk pembiayaan mereka, untuk tarbiyah, untuk edukasi, untuk pendidikan. Alhamdulillah. Muga-muga barokah wilujeng Allahumma. Amin. Allahumma amin. Yang terakhir ungkul-ungkul nomor 6 sing nomor 7 sing jangkung. Wong urip niki ora usah bingung. Pokoke Gusti Allah niki awake dhisik sing jangkung ya ora kok danyangan kono-kono. Iya danyangan mburi masjid iki pian. Nggih to? Ora ning apa-apane sing jangkung Gusti Allah. Kalah kali ngene Gusti Allah sedaya. Allahumma Allahumma. Ngoten lho nggih. Sapa sing ndek kapercayan rena-rena oh angel mlebu swarga nyun pangapunten sing jangkung namung Gusti Allah. Hadirin para raos sedaya bondo kita sebagian kita infakaken dumateng lare-lare yatim. Insyaallah langkung barokah. Allahumma amin. Sing sampean luman nyun pangapunten insyaallah sampean wis dituntun kalian Gusti Allah teng swarga lewat sedekah. Allahumma amin. Allahumma manae ditata dipasrahke teng kene Gusti Allah saya dangu saya sepuh mugi-mugi pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Ridwanillah wa li safaati Rasulillah wa li husni hadin ya as-salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Masjidnya tambah sae Gus. Sing urung sae ben disaeni tiang-tiang niku. Dados ngaten kula niku mbiyen niku mbiyen. Kula niki urip melarat sangat nyun sewu. Lah kula iki numpak motor hijet itu 9 tahun. Saking lek nekan. Ya tak dolne nggih sangu kaji. Omah sak niku masjid yang dekat rumah itu kan biyen omah kula. Sak pawone sak kandange kabeh dikawakafne. Digawe masjid. Ya ora tau kula njaluk sumbangan tiang-tiang mboten tau lho njaluk. Alhamdulillah. Niki mboten kok pamer. Sakbare bangun masjid, sakbare ning lho. Lah jenenge rejeki arek kaya tisokne karo Gusti Allah. Dadi sawah kiwa tengene kok kabeh saiki didol ning aku.
sing asale hijete saiki kan aku ya ora ketang elek ganti Pajero. Ngono iki ning omah eneng lek papat mobil ngono ya. Namo ngono kuwi lah mlakane sampean ora usah ragu-ragu lek kur nyumbang cahyate nyumbang pondok Gusmu tambah sugih. Allahumma Allahumma ha kuwi nglakoni tenan nang ngrasakne tenan kowe. Wau dalu kecetuan wong Jakarta jenenge Munari. Mendirikan yayasan nyumbang di Jakarta di kapuk sana ada miliatan di Purwodadi miliatan terus di tanah kelahirannya mendirikan yayasan. Ayo tahu mengilah malah jadi lenggih aku lari tambah sugih pol jadi mana ya mana. Lama-lama sampai saya rotok melarat-melarat kalau musik cilik itu dolan dengan no cahyatin ini. Enggak bodoh ngarep rak ganti gue di. Allahumma Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sayyidil awalin wal akhirin wasallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajwa'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'alna wa auladana wa dhuriyatana wa jama'atana min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli ibadah wa ahli sholah wa ahli ghina wa ahli jah wa ahli salamah summa ahli jannah. Ya Allah tawwil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzakona ilal khairi qarribna wa anisharri ba'idna. Allahumma sallimna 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 ya Allah min afati bala'i fitnati dunya wa adabil akhirah. Allahumma akhtim lana bil iman wa bil islam wa bis sa'adah wa bi khusnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Dan pangapunten kula mboten saged nderek lajengaken acara ngantos sak bibaripun. Acarane puwenuh wis mika-mika kula pamit kumiyin. Dipun sekecaken sedaya mawon nggih. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.